Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebo Pahing 13 Desember 2024. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer warsa lami. Para adi yuswa, nalika nglampahi gesang ing warsa 2024 ingkang badhe kapungkasi sawetawis jam malih, kita kaemutaken bilih lampah gesang kita nengenaken bener lan pener. Bener sesambetan kalian pranatan lan pener ningali kaudenan ingkang wonten. Liripun tata gesang ingkang nengenaken bener tamtu dereng jangkep, linangkung sae ugi pener amrih wicaksana. Ing wulang bebasan sekawan, pamerdi utawi kawicaksanan ageng sanget ing pangreksa lan jagi tata gesang manungsa. Matemah manungsa nampeni kawilujengan. Pamerdi nuntun manungsa murid tansah gesang ingkang bener lan boten mimpang. Pamerdi minangka piwulang amrih manungsa bener ing gesangipun. Milanipun kawicaksanan kedah kaudi kareksa lan boten kenging katilaraken. Awit kawicaksanan boten namung paring piulang bab ingkang bener nanging ugi pener. Ulang bebasan sekawan ayat 13, manuta marang pamerdi, aja kok eculaki iku reksanen marga iya iku uripmu. Para adi yuswa, samangke kita badhe nilaraken 2024 lumebet ing taun 2026. Tata gesang ingkang badhe kelampahan prasasat dereng kita mangertosi. Milanipun nengenaken kawicaksanan punika penting. Lumantar kawicaksanan kita badhe saged nenggo lan ningali, purun nyinau lan nglampahi ingkang wonten. Kanthi mekaten kita badhe saged ngudi gesang ingkang bener lan pener, sugeng nilaraken warsa lami lan sugeng lumebet ing warsa enggal. Gusti tansah berkahi kita, matemah kita saged gesang ingkang bener lan pener. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika dhateng kawula, amrih kawula tansah ngudi gesang ingkang bener lan pener, gesang ingkang kebak ing kawicaksanan, gesang ingkang ugi caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken tata gesang kawula, tata gesangipun para adi yuswa dalasan anak putu kawula. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi lan paduka ugi ingkang ngandhi. Kawula pasrahaken Ibu Bambang HN ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit wonten ing Anyelir 11 RSU Magelang. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung. Matemah Ibu Bambang HN menika tansah kakiyataken lan ugi nampeni wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Suharjono wilayah setunggal GKJ Magelang lan Bapak Tulus Sutega wilayah 7 GKJ Magelang ingkang udasa mangke sampun nampi operasi ing pemulihan. Kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan tansah paring bagas kesarasan. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa lan paring berkah. Mirunggan kala pasrahaken sederek Nena putranipun Bapak Beni ing wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit ing griya sakit Bandung. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto,
Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini, Ibu Nani Cahyono. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung, matemas sedherek kawula punika ugi tansah pinaringan bagas kesarasan peparing paduka. Kalau pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang udasa mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otnia Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo, sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Iyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedasa mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.